sepuh panewai aku turung bisa kape tak halake duweni sliramu merka kahananku tulung ngertani lan setyo ngenteni nunggu awakku bali. Apa kowe bisa sabar sawetara nganti aku teko tak ngajak wong tuwa ngelamar kang sira aku tak ketresno sing gedhe tak sangga tunggu aku sedelo. Sepurane dek iki merga kahanan aku pamit lumam dolek gawean tak suwon sliramu setyo hangen tani percaya aku mesti enggal